Ya. Piye lah nih ya ini ada lah apa ngucap mau ada no sentono kowe aja njebuki aku aku iki wis lara kabeh kok malah wis bojoto siang gerdino ngene ya aku gemes karo weteng ngomong nih weh iki nang desa ngendi leh no sentono desa keso iki gobloke cah iki lho desa keso piye iki mono nanggap ketoprak apa no nanggap ketoprak Wahyu Budaya nih Wahyu Budaya sing saka ngendi leh no sing saka Ngagel kecamatane no Kabupaten Pati Bumi Minatani sing dipimpin sapa leh no Bapak Haji Roslan Hadi. Wah iki mau berarti ketoprak Wahyu Budaya sing asli sing ori sing saka Pati ya no iya sing ori ora salah pilih anjene wong keso kene ayo nyo ndang dadi panjerine hae iya mergane so nak ora uman malah repot ayo no ya.